Lên tốt. Sát nhớ xì lên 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 cả chân này lên tốt. Lên tốt lên.
Eh?
Sono quello che non mi ricordo. Sono finalmente che non sta lì, sono lali orang aja buka ketik iki Rusia njaluk ngombe ora iki kali Oke. ben jarane pamane cara ning muku nek gelem ya nek ora gelem ora Persiapan ya. Durung. Herek. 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 Nganteng bae. Siap-siap ya.
Kuwi mau dari kuas.